Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi asyada bil ilmi wa rafa'a ahlahu darajat wa ja'alahu min ahli mahabbatihi wa widadihi wa ajlasahum majlisa qurbihi wa hadratihi. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa majid wa karim ala as'adi makhluqatik wa asrafi anbiya'ika wa rusulik sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi ba'astahu bil ilmi wal hikmati wal ma'rifati ila sairi ummati wa ala sairi alihi wa ashabihi wa adba'ihi wa wurrathih salatan wa salaman daimain mutalazimain mutawasilain ila yaumi jazaihi wa liqa'ih. Janabal muhtaramin wal mukarramin, para sadatinal afadil, para masyayikh, para alim, para asatidz, linangkung panjenenganipun Siyadatul Fadilah wal Muhtaramah Ibu Nyai Hajjah Zakiyah Imam Mahrus Al-Ishaqi, dalah sedaya putra putri zuriyah, wabil khusus ingkang sampun sanget kawula kenal panjenenganipun Agus Reza Imam Yahya Ad-Doktor Al-Kiai alladzi qad syarraqa wa gharrab wa jannab wa syammal. Adik-adikipun beliau menika kang nembe lenggah jejer kali kawula Gus Nabil, sanesipun asmanipun supe Gus. Para gawagis ngapunten tidak mengurangi rasa takzim dan hormat saya. Bapak Kiai yang lain, kaspuan-kaspuan, tokoh-tokoh masyarakat, para santri, santriwan, santriwati, wali-wali santri semua yang saya muliakan. Pertama-tama kita ngunjukaken raos syukur, membacakan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala hanya semata-mata dengan taufik, taisir, inayah, riayah dari Allah. Enjang menika kawula saged sowan. Mau tidak mau saya datang karena Gus Reza nembe kalau aturi rawuh wonten griya kula Khol Mbah Maimun. Beliau tadinya mau mengelak, tapi saya punya jurus lewat istri saya lewat adik beliau, itu punya Etna. Akhirnya beliau kersa rawuh dan alhamdulillah respon masyarakat sangat surga, sangat senang. Tiba-tiba saya juga dipanggil untuk ke sini. Yektosipun boten wantun kula Gus. Lirboyo menika ghobah fiha usuduha.
Terus kula mlebet Lirboyo menika ka'annani dakhaltu fil ghabah wa fihal usud. Kula mlebet wonten kene hutan ingkang kathah sanget singa-singanipun. Nggih namung ta'ziman wa ihtiraman dumateng keluarga ageng saking Masyayikh Lirboyo, Simbah Kyai Mahrus Lirboyo, Kyai Imam Yahya Lirboyo ugi putra-putra kawula saged sowan. Alhamdulillah, muga-muga pikantuk barokahipun Pondok Lirboyo, Masyayikh Lirboyo, kula panjenengan ingkang rawuh dipun dadosaken min ahli ilmi wal khair, pun paringi keturunan ingkang sae-sae, Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, para santri, wali-wali santri sedaya ingkang kawula mulyakaken, tahun 571 Masehi Rasulullah lahir. 571 bulanipun April, Rabiul Awal, Rasulullah lahir. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lahir, di tengah-tengah masyarakat bangsa Arab, dikenal sebagai bangsa ingkang saweg mengalami kerisakan dalam berbagai aspek, dinian, wajtimaiyan, wa khuluqiyan, wa ilmiyan. Risak dalam aspek agami, akidah, dalam aspek sosial, moral, ugi risak dalam bidang keilmuan. Salah seorang sahabat Nabi, keleres sepupu Rasulullah, asmanipun Ja'far bin Abi Thalib, beliau hijrah ke Habasyah. Ditanya kalian gubernur Habasyah tentang kondisi bangsa Arab, sahabat Ja'far bin Abi Thalib matur, kunna ahla jahiliyatin na'kulul maitah wa nashrabul khumur wa na'ti bil fawahish wa naqulu bi qawli zuri wal buhtan wa naqta'ul arham wa na'budul asnam wa ya'kulul qawiyyu minnad dha'ifah. Kunna ahla jahiliyatin, kami adalah bangsa jahiliyah, terbiasa makan bangke, terbiasa minum minuman keras, terbiasa melakukan perzinaan, terbiasa berkata-kata bohong dan palsu, dan juga terbiasa menyembah berhala, memutus tali persaudaraan. Orang-orang yang kuat di antara kami biasa memakan orang yang lemah. Ungkapan ingkang singkat tetapi mampu menggambarkan secara utuh kawontenan bangsa Arab. Pun rawuh Rasulullah tahun 571 Masehi, 610 Masehi, Gusti Kanjeng Nabi diangkat menjadi Nabi, dipun turuni Al-Quran 22 tahun 2 bulan 22 hari, bangsa Arab berubah menjadi kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, bangsa ingkang sebaik-baik umat. Dari bangsa ingkang mengalami kerisakan, bangsa ingkang boten utawi babar pindah
tidak diperhitungkan oleh bangsa-bangsa lain, menjadi bangsa yang amat diperhitungkan, menjadi khairu ummah. Menika tentu boten perkawis ingkang mudah. Menjadi kuntum khairu ummatin selesai hanya dalam waktu 23 tahun. Menika mboten sanes. Modal pertama ingkang dipun asta kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inggih menika kalimat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Setunggalipun perintah ingkang medherek setunggalipun penulis wonten Kairo Mesir asmanipun Profesor Dr. Hamdi Zakzuk. Perintah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam menika mboten sanes adalah miftahul hadarah, kunci peradaban. Mila di dalam agami kita menika tidak ada keutamaan, mboten wonten kemuliaan, tidak ada hal yang penting, pentingipun melebihi ilmu. Pentingipun perkawis penting menika ilmu. Ngantos awalu ayatin nazalat ala hadhil ummah, ayat pertama nazalat minas sama. Allah begitu mementingkan, ingkang diperintahkan pertama adalah Iqra. Iqra menika mboten sanes ai ta'allam, belajarlah kamu. Dan perintah menika diulang. Allah anggenipun maringi dawuh bukan hanya satu kali tetapi diulang kembali, Iqra wa rabbukal akram. Lan ingkang aneh menawi santri-santri sampun boten aneh, Iqra itu adalah fi'lun muta'addin. Fi'il muta'addi mestinya punya maf'ul, punya objek, tetapi Allah maringi perintah bacalah ingkang supados pun waca dereng dipun sebataken. Fi'lun muta'addin wala yudhkaru ma hu maf'ulun bih. Saya pernah mendengar ceramahnya budayawan muslim terkenal MH Ainun Najib piyambak sanjang, andekan saya yang jadi Muhammad, tentu aku akan mengajukan pertanyaan kepada Allah, Tuhan, apa yang harus saya baca? Iqra bacalah, tetapi ingkang supados pun waos boten dipun sebataken. Orang yang belajar ilmu al-balaghah sastra Arab menika pirsa fi'il muta'addi yang maf'ulnya tidak disebut itu bisa membuahkan arti general, yufidul umum. Iqra bacalah, carilah ilmu. Menika ulama ngendika bukan hanya al-ulumus syar'iyyah tetapi juga al-ulum al-insaniyah. Bukan namung ilmu-ilmu syar'i kemawon, nahwan wa sarfan wa ma'ani wa bayan wa badi', tetapi ilmu-ilmu sanes ingkang ilmu-ilmu menika mangke saged dipakai untuk melakukan tugas mulya inggih menika imaratul ardi, mengelola memakmurkan buminipun Allah Subhanahu wa taala. Mila panjenengane Gus Reza menika mengelola lembaga pendidikan mboten namung mengkhususkan pada ilmu-ilmu syar'i tetapi ugi memasukkan ilmu-ilmu sanesipun. Mudah-mudahan lembaga ingkang didirikan kalih panjenenganipun Gus Reza keluarga besar Kiai Imam mudah-mudahan menjadi lembaga yang diberi berkah oleh Allah Subhanahu wa taala
lembaga ingkang diberi maunah memberikan manfaat yang sebesar-besarnya bagi umat Islam dan bangsa Indonesia. Allahumma amin. Mboten wonten kegiatan ingkang memiliki keutamaan kados kegiatan ta'allum wa ta'lim. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlebet wonten kene masjid. Di dalam masjid ada dua lingkaran manusia. Lingkaran yang pertama lingkaran yang sedang berzikir. Lingkaran yang kedua adalah lingkaran orang-orang yang sedang mengkaji membahas ilmu. Fa asnan nabiyyu alaihi ma khaira. Lingkaran manusia itu kedua-duanya dipuji oleh Rasulullah. Orang-orang yang berzikir baik, orang-orang yang sedang mengkaji ilmu juga baik. Tetapi yang menarik ketika Rasulullah ikut duduk menika ingkang pun jejeri pinarak lenggah bukan orang-orang yang sedang berzikir, tetapi orang-orang yang sedang mengkaji ilmu. Kanjeng Nabi pinarak lenggah, Kanjeng Nabi kali ngedalaken dawuh innama bu'istu mualliman. Aku karo Allah ditugas jadi tukang mulang. Kiai, asatid, masyayikh, para alim ulama menika yektosipun saweg nerasaken setunggalipun lelampahan ingkang dipun remeni kalian junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "23 tahun Rasulullah berjuang. Bangsa Arab berubah menjadi kuntum khaira ummah. Meninggalkan sahabat jumlahnya pun 124.000 sahabat. Masya Allah. Para sahabat Nabi bergerak cepat. Syarraku wa gharrabu jannabu wa syammalu, ke barat, ke timur, ke selatan, ke utara. Pada era sahabat Utsman masih sangat pagi. Rasulullah wafat, diteruskan Abu Bakar Siddiq 2 tahun. Diteruskan oleh Umar bin Khattab 10 tahun. Diteruskan oleh sahabat Utsman 12 tahun. Pada era sahabat Utsman salah seorang sahabat Nabi sampun dumugi wonten gini Indonesia. Amat sangat cepat luar biasa gerakan sahabat-sahabat Nabi. Milo kadang-kadang kula ngelamun. Orang Arab itu kadang-kadang dicela. Tegangannya tinggi, emosinya cepat naik, tetapi orang Arab juga punya keistimewaan, gerakannya cepat. Coba kita bayangkan, andekan yang mengelilingi Rasulullah ketika itu adalah orang-orang Jawi, tiang Jawa. Mbok menawi Islam niki dereng cepat ketika yang mengelilingi Nabi itu adalah orang Arab. Kranten wong Jawa niku duwe filosofi alon-alon sing penting. Alon-alon sing penting. Ese ana tambahan mangan ora mangan. Mangan ora mangan sing penting. Orang Arab bergerak cepat. Mbah Maimun Zubair menika pirsa Mbah Maimun nggih Pak nggih? Pirsa mboten? Mbah Maimun menika tiang sepaipun istri kula. Terus istri kula menika gadah tiang sepah asmanipun Mbah Maimun Zubair. Dados Mbah Maimun menika mbahipun anak-anak kula. Alhamdulillah. Kula riyen mondok teng Sarang mboten dangu sekawan tahun. Sekawan tahun nalika niku istri saya masih usia 2 tahun. Kula mboten kula ngaos wonten Bangilan tahun 82, kula sowan Mbah Maimun, istri saya baru lahir.
85 kula ngaos saestu wonten sarang, istri kula tesih alit. Nggih, tesih alit. Ingkang aneh menawa Gus Reza niki mengkok sekedhik kangge selingan mawon. 82 saya mondok di Mbah Misbah Bangilan. Kula sowan Mbah Maimun. Mbah Maimun saweg maos kitab Iqna. Posonan kitab Iqna kula sowan kalih Kang Mas kula. Masyaallah. Kang Mas kula menika ingkang menantu Kiai Khalil Bisri. Masyaallah. Monggo Gus sugeng rawuh niki Gus Anem niki satu guru dengan saya Mbah Dimyati Banten. Lah ingkang kula criosaken niku sareng kalian Gus Anem wonten Mbah Dimyati Kaliwungu. Kula sowan Mbah Maimun ning dia masih usia berapa? Wong lahir 82 itu 85. 82 masih baru lahir. 82 kula ngadhep Mbah Maimun pun kancane Kang Mas kula, kancanipun Gus Anem wonten Kaliwungu. Ingaos putra mantu Mbah Khalil Bisri Rembang. Lajeng pun kancane ponakanipun Ki Mustholeh Kesugihan. 3 orang ngadhep niku. Ngendikan kula pamit, saya yang paling kecil. Ketika pamit pulang di antara 3 ingkang ngadhep nika ingkang dipun sikep kula kali Mbah Maimun. Disikep kenceng ngeten iki. Lah saya enggak tahu ima huwa tafsiru hadza sikep. Takbire napa niki sikep? Tahu-tahu setelah saya mondok jebule kula ditimbali kali Mbah Maimun. Saya pulang dari Mekah timbali 6 kowe ngomong anakku. Tapi ojo didelok ngoten Pak. Dados biasanipun kan syariat nikah kedah wonten sabiqun nazar. Tapi niki mboten parang dipun delok, tapi kula gadah akal kula padosi fotone, Pak. Nah, dados kula mboten kelangan akal, kula padosi fotone cocok nggih kula matur ya sayyidi hadza syarafun ma faqahu syarafun. Itu kehormatan yang di atasnya tidak ada kehormatan yang lain. Alhamdulillah. Menika dawuhipun Mbah Maimun Zubair nalika kula menika dados mantu enggal niki cros babul ilmi. Mbah Maimun Zubair menika nalikanipun kula dados mantu enggal dipun dawuhi kalih Mbah Maimun supados menyemangati santri, memberi motivasi santri. Kalau matur wonten kene musala dalemipun Mbah Maimun namung dipun pisah kalih mergi alit. Dados menapa ingkang kula aturaken pasti kepireng kalih Mbah Maimun. Kula badhe matur menawa sedaya ngraos mboten pantes. Sehingga saya tidak bisa leluasa memberikan semangat motivasi kepada para santri. Seolah-olah mulut saya terkunci. Menawi kemawon Mbah Maimun Zubair pirsa kraos, Mbah Maimun jengkar. Begitu Mbah Maimun jengkar tindak dateng pamotan. Pamotan sarang nggih sawetawis tebih wonten gangsal 12 kilo. Begitu Mbah Maimun jengkar kula ngrasa cara tiyang Banyumas tenggar jagatipun wiyar. Kalau matur datang para santri sayang itu, santri sarang itu luar biasa. Ini kula ngaturaken tentang begitu mementingkannya Mbah Maimun terhadap ilmu. Saya matur santri sarang luar biasa. Jago bahsul masail. Kalau mutolaah kitab sampai jam 3 malam, bahkan sampai subuh. Banyak santri yang tidak tidur malam.
Kula gadah kanca saking medunten saniki dados Rais Suriah wonten Mudura itu kalau setiap jam 12 malam melihat kitab sampai subuh tidak tidur setiap malam. Kalau matur santri sarang luar biasa, jago bahsul masail, jago mutolaah. Kalau matur kurangnya setunggal santri sarang, kurang wiridan. Terus sengsara kok wiridan, kok sregep beto tasbih niku dipun wastani santri calon dukun, Pak. Jadi jarang jenengan mirsani santri kok wiridan no jarang. Kalau matur-matur Mbah Maimun rawuh saking pamotan mireng mobilipun kula. Wah, Mbah Maimun akhirnya kula tutup sambutan kula, assalamualaikum kantun Mbah Maimun. Mbah Maimun minggah dateng mimbar ketinggalipun ngendikanipun radi keseso Mbah Maimun. Assalamualaikum. Alhamdulillah wassalatu ba'du. Nek cara aku dadi santri ora perlu kakean wiridan ngoten Pak. Kali ningali kula nggih temungkul mawon kula. Santri asal mempeng alim mesti mulya. Wong sing ngendika mulya niku Allah yarfa'illahil ladzina amanu walladzina utul ilma darajat. Niku nek di hadapan umum. Tapi nek piyambak benten malih Mbah Mun kali kula ngendika, "Nam, kowe wis poso urung Nam?" Ngoten Pak. Iki aku kabeh hizib wis tak puasane. Lah kula Gus Reza wonten wirid saking Mbah Mun sanadipun saking Mbah Mahrus langsung. Kula diserataken kali Mbah Mun, seratanipun kula foto. Niki jere Mbah Mun, iki aku nguripno pondok sarang nganggo wirid iki saka Mbah Mahrus Lirboyo. Kowe waca posonen nek santrimu 100 kowe sowan Sunan Gunung Jati. Iki saka Sunan Gunung Jati. Nek santrimu 300 kowe sowan maring Gunung Jati. Nek santrimu 1000 kowe sowan maring Gunung Jati. Nalika niku santri kula nembe 300 Gus. Nah niku kula lakoni sinaosa mboten saged pas. Amargi torekoe kedah poso mutih. Terakhir pati geni. Iki nek kowe lakoni mutih pati geni, kula lakoni mutih, kula mutah. Nek mutih mutah kula. Lek sowan yai wis dilakoni urung Nam? Nggih, tapi kula mboten saged poso mutih. Istri kula matur, "Mbah, kula mawon sing poso ya aja ya kudu ana ngoten, Pak." Lah alhamdulillah sinaosa boten sempurna anggenipun nglampahi sesuai syarat. Alhamdulillah dipun paringi berkah santri ingkang sawu 3 dosa samangke dalam waktu 12 tahun sampun wonten 3.300. Niki barokahipun Simbah Kyai Mahrus. Alhamdulillah. Mangke para wali santri kang badhe nyuwun ijazah langsung bisa nadil mutasil Gus Reza. Utawi Gus Anem langsung niki. Mbah Maimun nate dawuh, Jawa iku ana apane? Biasane daerah ingkang Islamipun ageng berkembang besar, daerah itu pernah kedatangan seorang sahabat. Sesuai hadis wonten kene Sahihul Bukhari, jika daerah kok kedatangan sahabat, daerah pun rame. Mbah Maimun ngendika, Jawa iku urung tahu kerawuhan sahabat kok rame. Jebulipun Profesor Dr. Buya Hamka mengatakan, pada era sahabat Utsman ada salah seorang sahabat Nabi sudah sampai teng Jepara Kudus. Tentu sebelum Pajang, sebelum Demak, sebelum Majapahit, sebelum Singosari, sebelum Kediri, menika pasih era Mataram Hindu sudah ada sahabat Nabi ingkang dumugi wonten Jepara Kudus. Ketika itu ratunya Ratu Sima kerajaan Kalingga, tetapi sahabat Nabi menika mboten lajeng sedo wonten Jepara, kondur wonten kene Arab menika. Menika barokahipun para setunggalipun sahabatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad
sallallahu alaihi wasallam ingkang dumugi wonten Indonesia. Alhamdulillah Indonesia dipun paring keberkahan kalih Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Pergerakan pertama nggih menika menyebarkan ilmu. Sahabat Nabi habis, ilmu Nabi mboten berhenti, berlanjut. Muncul generasi tabi'in. Wonten Yaman, wonten Tawus, wonten gini Basrah, wonten Hasan Basri, wonten gini Mekah piyambak, wonten Atha bin Abi Rabah kalian Ikrimah. Lajeng wonten Madinah, wonten Sa'id bin Musayyib. Tenggene kota-kota besar menika bermunculan para ulama dari generasi tabi'in. Ingkang generasi tabi'in menikalah ingkang kemudian menyebarkan ilmunipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten penulis Mesir asmanipun Syekh Ahmad Amin. Beliau kagungan buku judulipun Fajrul Islam, Duhal Islam, Zuhrul Islam. Menika piyambak nyebataken ulama-ulama pada era tabi'in menika rata-rata mandar sanes tiyang Arab, non Arab ingkang dipun sebat mawali, jamakipun maula. Atha bin Abi Rabah Afrika, Ikrimah menika mantan budak, Tawus menika maula, Hasan Basri mbahipun menika boten tiyang Arab. Menika menunjukkan bahwasanya ilmu kalian Allah dipun paringaken datang sinten kemawon asal bersungguh-sungguh, maka orang itu akan diberi ilmu. Menawi sampun dipun paringi ilmu, derajatipun dipun inggahaken sak tinggi-tingginipun, boten-boten darajah ngungkulipun derajatipun piyantun ingkang dipun paringi ilmu kalian Allah Subhanahu wa taala. Radi melompat sekedhik wonten gene kinten-kinten abad 6 Hijriah wonten Mesir menika wonten ulama asmanipun Imam Abul Abbas Al-Mursi, penurusipun Imam Abul Hasan Ali Asyadzili. Abul Abbas Al-Mursi kagungan murid 3 ingkang terkenal, Imam Busiri Sahibul Burdah, Atha Ibnu Athilah Sakandari Sahibul Hikam. Lajeng ingkang di Indonesia mboten patek dikenal nggih menika Yaqut Al-Arsy. Ibnu Athaillah Sahibul Hikam ma'ruf, Imam Busiri Sahibul Burdah ma'ruf. Tetapi wonten murid ingkang boten pun kenal asmanipun Yaqut Al-Arsy menika seorang budak bloko. Budak kemudian oleh sayyidnya dihadiahkan kepada Imam Abul Abbas Al-Mursi, dididik menjadi santri, menjadi alim. Akhirnya pun dipek mantu. Abul Abbas Al-Mursi sedo kursi ingkang ngelenggahi nggih menika menantunipun Yaqut Al-Arsy, piyantunipun cemeng-meng. Dihormati banyak orang. Setunggal wekdal Yaqut Al-Arsy saweg lenggah wonten kursi, mohon maaf dipun rawuhi cucu Nabi. Cucu Nabi ini cara Jawi Habib ya. Niki cucu Nabi cemburu, Pak. Cemburu. Sanjang dengan Yaqut Al-Arsy, Syekh, jenengan kakeknya tidak jelas. Siapa kakek panjenengan? Saya kakeknya jelas, Rasulullah. Kenapa orang-orang menghormati sampean, tidak menghormati saya? Jenengan wajahipun boten ganteng, ganteng kula. Tapi kenapa tiang-tiang kok ngormati panjenengan? Jawabipun Yaqut Al-Arsy, mbok menawi ngaten, tiang-tiang menghormati kula ranten tiang-tiang nyono nek kula lampahe tiru mbah jenengan.
Sementara tiang-tiang kirang ngormati jenengan, mbok menawi tiang-tiang nyono jenengan lampai dianggap tiru lampai mbah kula. Paham betul Pak niki? Paham nggih? Mboten maksud napa-napa, niku peristiwa terjadi rumiyin. Orang-orang menghormati saya karena mereka menganggap saya, perilaku saya mengikuti jejak kakek panjenengan, sementara orang-orang kurang menghormati panjenengan karena menganggap perilaku panjenengan mboten tiru mbah jenengan, tetapi justru tiru mbah-mbah kula. Ngeten mawon terus Syekh Yaqut Al-Arsy. Jenengan sampun saged napa dereng? Nek manjenengan nggujeng langitipun terang. Nek jenengan mular nangis langitipun mendung. Saged napa mboten? Nek jenengan sampun saged, mangke jenengan dimuliakan orang. Lah niku dereng saged kula. Kula sampun saged. Tiba-tiba Yaqut Al-Arsy demonstrasi keramat. Tiba-tiba tertawa, langitipun terang. Tiba-tiba menangis, langitipun mendung. Lajeng turun hujan. Lho menika karomah kemuliaan ingkang dipun paringaken dhateng Allah dhateng tiyang ingkang boten Arab, budak cemeng tetapi keranten diberi ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kula panjenengan dipun paringi keturunan min ahli ilmi. Allahumma amin. Masya Allah. Rasulullah meninggalkan dua warisan, Pak. Pertama warisan ilmu, yang kedua adalah warisan hal perilaku. Warisan ilmu dengan cara sahabat mengaji kepada Rasulullah, warisan hal perilaku dengan cara sahabat membersamai melakukan ibadah bersama-sama kalian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan model seperti itu berlanjut dari sahabat tabi'in a'immatul mujtahidin ngantos dumateng bumi Nusantara, berdiri pondok-pondok pesantren. Ada warisan ilmu, ada warisan perilaku. Para santri mendapat warisan ilmu dengan mengaji, mendapat warisan perilaku dengan cara suluk membersamai kiai ini pun, maka dangu-dangu perilaku kiai menika terserap oleh para santri. Dengan mengaji pulang mendapatkan ilmu, dengan membersamai kiai gurunya pulang membawa perilaku. Yarisunal ilma bitta'allum wad-dirasah wa yarithunal hal bisuluki wasuhbah. Muridé Kanjeng Nabi gurune pun setunggal, tapi piyambak-piyambak. Kanjeng Nabi dawuh, inna arhama ummati bi ummati la Abu Bakrin wa inna asyaddahum bil haq la Umar bil Khattab wa inna a'lamahum bil halali wal haram la Mu'adz bin Jabal wa inna aqdahum la Ali bin Abi Thalib wa inna afradahum la Zaid ibnu Sabit. Tiang ingkang sahabat yang paling punya rasa rahmah adalah Abu Bakar Siddiq. Sahabat yang paling tegas memegang prinsip kebenaran adalah Umar bin Khattab. Abu Bakar menika mewarisi dari Nabi warisan rahmah, sayang. Saking sayangnya, berangkat dari kelembutan hati, Abu Bakar Siddiq menika menawi dados imam salat suwantenipun lirih. Wingkingipun boten mireng. Satu ayat menangis, satu ayat menangis. Sementara sahabat Umar bin Khattab menawi dados imam suaranipun keras. Jawi masjid pireng. Kali-kali pun ditangleti kalian Kanjeng Nabi, ya Abu Bakrin, kowe nek dadi imam salat kok suaramu lirih. Sithik-sithik nangis. Terusipun sahabat Abu Bakar, ya Rasulullah, tiang salat menika saweg munajat matur dumateng Allah, mboten usah seru-seru Allah sampun pireng. Lah kowe Umar kok suaramu seru? Jawabipun Umar, sengaja ya Rasulullah
uqidul wasnan wa atrudu syaitan. Suwanten niku kula serokno supados kagem nggugah tiyang ingkang sami ngantuk lan ngusir setan. Niki kali-kali pun murid Kanjeng Nabi tapi piyambak-piyambak. Menika hal. Lah menawi kita telusuri niku jebule saking inggil, Pak. Wonten setunggalipun hadis Kanjeng Nabi dawuh, inna lillahi fis samai malakain ahaduhuma yahkumu bisyiddah wal akharu yahkumu billin. Allah di langit punya malaikat jenis loro. Yang satu malaikat yang keras, yang satu malaikat yang halus. Malaikat yang keras adalah Jibril, malaikat yang halus adalah Mikail. Wa inna lillah fil ardi nabiyyain ahaduhuma yahkumu bisyiddah wal akharu yahkumu billin. Allah di muka bumi punya nabi jenisnya dua. Nabi yang halus, nabi yang keras. Nabi yang halus adalah Nabi Ibrahim. Nabi yang keras adalah Nabi Nuh. Umatipun boten nderek. Nabi Nuh murka berdoa kepada Allah, Allah mengirimkan banjir bandang. Lho dugi sahabat, nggih ana sahabat alus, ana sahabat ingkang kereng. Ngantos sak mangke hal menika terwariskan. Dugi kiai mawon, ana kiai alus, ana kiai napa? Wonten kiai kereng. Kiai alus Mbah Maimun niku alus. Alus Mbah Maimun niku. Sarang badhe kerabuan Wakil Presiden Yusuf Kalla. Keranten sing rawuh Wakil Presiden ingkang nderekaken kathah Pangdam nderek, Gubernur nderek, Kapolda Jawa Tengah dikabarkan akan ikut menyertai. Kamu kok Kapolda niku Nasrani. Kapolda niku Nasrani. Hari ini pun Jumat, Yusuf Kalla ingin sholat Jumat bersama Mbah Maimun. Mbah Maimun rapat khusus bagaimana caranya agar Kapolda tidak kelihatan sendirian ketika orang-orang salat jamaah. Ben wong ora padha weruh Kapolda ora melu sholat Jumat. Maka oleh Mbah Maimun disediakan kamar khusus untuk ngumpetno Kapolda. Niki saking aluse Mbah Maimun. Mbah Maimun termasuk kiai alus lah. Kiai sing kereng niku Habib Rizik. Dadi pun wonten piyambak-piyambak. Lah kula mboten ngertos Gus Reza niki potongane kereng napa alus niku. Lho tekan mazhab nggih ngoten, Pak. Niki naminipun hal. Wonten mazhab ingkang kereng Syafi'i. Syafi'i mazhabipun kereng. Khususin bab intiqadul wudu. Wudu batal bitalakai basyarati dzakarin wa unsa. Lanang wedon senggolan batal. Mandar Imam Syafi'i menika nate kagungan kaul bisyahwatin au bi ghairi syahwatin bi mahramin au bi ghairi mahramin. Sinaoso adik perempuan batal. Sinaoso ibu piyambak batal. Sinoso Mbak Yu piyambak batal amargi ayate menika umum aula mastumun nisa an nisa menika jam'un mu'arraf wa kullu jam'in mu'arrafin yufidul umum. Endi wong wedon kok disenggol sami iku mahram utawi mboten mahram batal. Nate gadah madzhab ngoten. Lah nek Malik Imam Malik rada alus batal iku nek syahwat, nek ora syahwat ora batal. Kula gadah paman santri pun Syekh Mas Duki Lasem tindak haji saking griya pun kekeh engko nek nyenggol wong wedon wudu mlebet tengene matof nembe mlebet melampah nyenggol tiang balik teng kamar mandi wudu mlebet malih kali maduk sikile wong bolak-balik piyambake menggeh-menggeh bolak-balik medal suwe-suwe mboten namung disenggol saweg eca-ecanipun tawaf pundake wonten barang semampir dipun ngeten mboten ical-ical pun wastani kantong cilik dipun celingak mburine mepet-pet wong wadon Mesir gedhe dhuwur susune semampir teng pundak. Masyaallah. Akhiripun menggo melu mazhab Maliki sing penting mboten syahwat. Niku kan
Kula ngaos teng Mekah, teng asrama. Imam salat mazhab Maliki saking singkit. Tiang singkit rata-rata alim. Napa malih Quran, asy'ar puluhan ribu niku syawahid apal tiang singkit. Dados imam salat. Allahu Akbar serbanipun 2,5 meter tesih teng pundak dereng pun agem. Allahu Akbar kali maca Fatihah nembe kali dandan serban. Masya Allah. Kalau banget kitab tenggene sarang Lirboyo nggih wadab tulus sholatu bithalati harokatin niki mboten namung ping 3 17. Ya Allah. Rampung salat kepeksa kula buka-buka kitab mazhab Maliki. Wonten teng mazhab Maliki. Obah bolak-balik nang jerone salat ora apa-apa. Sing penting ana kepentingan termasuk kepentingan dandani serban. Ya alhamdulillah. Beres pun atau nggih. Lah niki hal. Jadi sahabat Nabi mewarisi hal, tabi'in mewarisi hal, para tabi'in mewarisi hal keranten suhbah wasuluk bersama-sama dengan guru nipun. Ya Masya Allah. Kula gadah guru nipun kula menepitu Gus Reza Gus Adim. Wonten sing keras, wonten ingkang alus. Sing keras Syekh Dimyati ngampun termasuk keras, cobitak naib. Syekh Mahmud Cirebon keras. Syekh Mahmud niku menawi wonten santri kok mboten subuh niki batu mak mabur. Mbah Misbah Bangilan keras. Sing alus Mbah Maimun Zubair. Mila nggih kadang-kadang kula ketularan sing keras kadang ketularan sing alus. Nek alus Mbah Maimun sing keras Syekh Dimyati kalian Syekh Mahmud. Perilaku. Wayari sunal ilma mewarisi ilmu dengan cara ta'allum. Para sahabat belajar dumateng Kanjeng Nabi, para tabi'in belajar dumateng sahabat terus tabi'in. Menawi kita membicarakan masalah belajar niki wonten bentenipun tiang Arab kali tiang Indonesia, Pak. Tiang Indonesia menika menawi belajar asal mpun bojo niku leren. Nem ngaji rumah tangga mandek. Paling-paling nggih lapanan sifatnya hiburan niku, Pak. Nang omah sumpek ketemu bojo lapanan guyon-guyon kali kanca. Lah nek tiang Arab niku belajar menika nggih sampai sepah. Mboten kenal wekdal. Mila Imam Syafi'i lajeng damel syair zakaun wa khirsun wastibarun wa bulghadun wa irsadu ustadzin wa tulus wekdalipun dangu. Sampun kula etang-etang belajar menawi kepengin membuahkan sampun kula etang niki mboten pareng kenging kirang saking 2 tahun. Dados tiyang menawi ta'allum kepengin alim saestu menika mboten pareng kirang saking 2 tahun sawa ungkana rajulan au imro'atan. Dados menawi wonten santri putri Al Mahrusiyah melepet tenggene pondokipun Simbah Ki Reza melepet usia 15 tahun ampun mandek nek dereng yuswa 3 dosa gangsal tahun. Insyaallah medeni niku, Pak. Kondur maca Jamul Jawame, Mughni Labib, Uqudul Juman, masyaallah tafsir Bidawi, Ihya Ulumuddin wong padha gedhe-gedhe masyaallah. Santrine Gus Reza ampuh, santri estri kok mulang Uqudul Juman. Pirang tahun mondoke 20 tahun, umure wis pira? 35 tahun. Wong-wong padha wedi ora wani nglamar. Wedi ngelmune, wedi umure bareng, Pak. Tulus zaman. Lho kok kenapa kok 20 tahun? Belajar ilmu umum. Seratanipun bahasa Indonesia pun waos piyambak saged niku nek nembe 6 tahun SD. Tambah 3 tahun 9 tahun SMP. Tambah 3 tahun 12 tahun SMA. Belajar 12 tahun tamat SMA.
belum dianggap pandai sebab nyalon guru TK derek angsal. Tambah 4 tahun S1 16 tahun, tambah 2 tahun S2 18 tahun, tambah 2 tahun S3 sarjana penuh doktor, nembe dipun anggap pinter. Dados pengin pinter saestu menika kedah kalih dosa tahun. Lo belajar agama 6 tahun leren niku SD. Napa malih 3 tahun niku setengah SD. Luwes payu alhamdulillah kedah 20 tahun. Kula gadah guru wonten Mekah. Asmanipun Syekh Ahmad Jabir Jubron. Asli piantun Yaman, Pak. Masya Allah. Mucal napa mawon mboten nate becuk kitab. Kula ngaos Musnad Ahmad bin Hambal, Tafsir Bedawi, Ghayatul Wusul, Kifayatul Ahyar, Matnuz Zubad, Tafsir Bedawi, mboten nate becuk kitab. Los-los. Niku nek nerangno saderengipun santri maos, beliau nerangno isine urut persis isine kitab, urut. Oh ya usul nggih urut kados tengene tek kitab. Ngalime kados mekaten, mulang bakdo ngasar, bakdo ngasar, mangke ngisak lajeng maghrib tindak teng Masjidil Haram, nderek ngaos malih dateng Guse. Piyambe gadah Gus nggih yuswanipun langkung sepah guru kula. Menawi bakdo maghrib mucal Bukhari, piyambe nderek ngaos nggih ngantos piyambe sedo tetep tesih ngaos tulus zaman. Niku tiang Arab nek kadung ngaji ngoten niku. Lah duka tiang Kediri nek sampun bojo leren napa lanjut niki, Pak. Imam Ahmad bin Hambal teng pundi-pundi beto wadah mangsi. Mihbarah dipun takeni kali tiang ya Imam hatta mata ma'al mihbarah. Sampai kapan jenengan beto wadah mangsi teras? Piyambe dawuh ma'al mihbarah hatal makbarah. Betul wadah mangsi sampai sarean. Belajar mboten tahu waktu, mboten tahu usia. Sino sampun sepuh melai belajar. Riyen wonten ulama asmanipun Syekh Yusuf As-Sakaki. Seorang ulama ahli balaghah, menawi santri-santri ngaos Jauharul Maknun, ngaos Qudul Juman, menika tentu panggih kali asma naminipun Syekh Yusuf Sakaki. Beliau semula mboten seorang santri, pekerja tukang damel peti wesi. Keahlianipun damel peti wesi, damel peti sae, lajeng dipun antaraken dhateng istana, caosaken dhateng sang khalifah. Di tengah-tengah Syekh Yusuf menghadap khalifah, datang seorang tamu. Ternyata tamu itu adalah seorang ulama, begitu dimuliakan oleh sang raja. Sehingga Syekh Yusuf Sakaki menjadi sangat terkesan. Begitu mulianya orang yang punya ilmu, sampai raja kemawon begitu hormat, kursi sang raja disorongkan datang ulama kolowau. Akhirnya Syekh Yusuf Sakaki bersumpah akan mulai belajar. Sinoso yuswanipun sampun 3 tahun. Berangkatlah Syekh Yusuf Sakaki datang seorang ulama, matur Syekh kawula badhe nderek ngaos. Ditanya, usia kamu berapa? 30 tahun kok baru mulai ngaji. Lajeng kali kiai ini, oke kamu ngaji, tapi ini saya tuliskan sebaris kalimat, kamu hafalkan. Besok kamu datang, kalau hafal saya terima jadi santri saya, kalau tidak hafal saya tidak mau ngajari kamu. Dipun serataken. Seratanipun ngeten, Pak. Wa qala Syafi'i la yathuru jildul kalbi bittibaghi. Imam Syafi'i berkata, kulit seekor anjing tidak bisa suci karena disamak. Qala Syafi'i, Imam Syafi'i berkata, kulit anjing tidak bisa suci karena disamak. Kamu pulang, hafalkan, besok setorkan ke saya. Pulang, rawuh malih, sudah hafal, sudah coba dibaca. Macane kelentu. Mboten qala Syafi'i tapi malah qolal kalbu.
Yang semula Imam Syafi'i berkata, dia ngomongnya seekor anjing berkata, kulit Imam Syafi'i tidak bisa suci. Kan kebalik. Satu baris dari qala Syafi'i berubah menjadi qolal kalbu, dari layaturu jildul kalbi menjadi layaturu jildus, kan musibah besar itu. Syekhnya marah, ghadibas syekh, idhab, pulang kamu pergi. Sudah tidak waktunya kamu ngaji, wis ketuan kowe. Wangsul Pak, wangsul fangka sarokol buhu, remuk atine nelongso ngelamun, turunlah hujan Pak. Hujan itu tidak berhenti-henti, tes mengenai batu. Loh batu yang ketetesan air hujan terus menerus itu, akhirnya lambat laun batunya itu bolong, growong. Maka Syekh Yusuf Sakaki seolah-olah mendapat menapa menika pelajaran. Hati saya tidak lebih keras ketimbang batu. Batu sekeras itu kena tetesan hujan lambat laun gerong. Maka saya akan berjanji akan terus belajar. Ngaos malih, ngaos akhirnya pun alim mengarang kitab namanipun Miftahul Ulum. Isine nahwu, sorof, ma'ani, bayan, bade'. Datanglah Imam Qazwini, dirasa terlalu tebal, diringkas menjadi Talkhisul Miftah, kitab balaghah yang menjadi andalan di dunia Arab. Talkhisul Miftah datang Imam Suyuti, dinadhamkan menjadi kitab Qudul Juman, andalan Mbah Mahrus Lirboyo, lajeng oleh Syekh Hadori diringkas menjadi Al-Jauhar Al-Maknun. Jadi Uqudul Juman, Jauharul Maknun itu sanadnya sampai Miftahul Ulum, tulisan orang yang pernah mengatakan qolal kalbu la yadhulu jildus Syafi'i napa bitiba. Jadi tidak kenal usia. Yarisunal ilma bita'allum, sungguh-sungguh. Dalam amal sungguh-sungguh kita menika kirang. Padahal sungguh-sungguh itulah yang menjadi kunci orang mendapatkan ilmu. Kalau nate ngaos tengene Mbah Misbah Bangilan, Masya Allah, ngaosnya mboten dangu kula. Sewulan tapi mendapatkan inspirasi, Masya Allah. Lare menika menawi ngaos dateng Mbah Misbah Bangilan, adipun Ki Bisri Mustafa, mbah ngiringanipun ketua PBNU sak mangke. Menika maosipun kitab dipun walik. Santri ngadep kitab Mbah Misbah dari kebalikannya, jadi kitabipun jengking, maosnya buanter Pak. Maca kitab mboten-mboten sasane babar pindah, kosong-song. Kalau penasaran, kalau mbikak kitabipun beliau kitab Muhazzab. Niki namung wonten tondo ngatof maktuf, ta'alluq muhal. Niku napa? Hafal Syawahid Mughni Labib. Julukanipun Sibawai Rembang. Saking penasaranipun wonten kancanipun Mbah Misbah kanca kula. Dados sami kancane bapak kula mondok teng Rembang. Dados abah kula sareng kali Mbah Misbah ngandhapipun Mbah Mahrus. Mbah Mahrus ring teng Mbah Khalil Kasingan ngandhapipun lajeng Kyai Akil Kempek, bapak kula lajeng Mbah Misbah. Wonten kancanipun rawuh teng Banyumas. Kula takeni naminipun Allah Pak Kaprawi Purwodadi. Mbah, rin Mbah Misbah zaman mondok teng Rembang carane ngaos tos pundi? Jawabipun singkat. Oh niku Misbah mboten menungso. Lah pripun? Niku nek mentelengi ngisak kitab rampunge subuh. Jadi mutolaah ngisak rampunge subuh. Niku setiap malam. Masya Allah. Lalu santri niki noto bantal ngisak rampunge ba'da subuh. Nggih betul Pak. Notone bantal ngisak rampunge ba'da napa? Subuh. Niku Mbah Misbah. Guru kula ingkang wonten kene Mekah niku ingkang wau kula aturaken nek mucal mboten nate beto kitab. Saking gurune wong napa-napa hafal. Jamul Jawame apal, Minhajul Bedawi apal, Minhajul Nawawi apal, Bahjatul Hawi fikih 5000 bait hafal. Kula taken Syekh jenengan kok napa-napa hafal.
rumiyin caranipun ngaos dos pundi. Piyambake dawuh aku mbiyen nek ngaji, aku ngaji bareng karo Syekh Ismail. Iku setiap pengajian tak deres ping 50. Jadi saya dengan teman saya Ismail, saya baca 25 kali, dia dengerin. Kemudian gantian, beliau saya Ismail baca 25 kali, saya mendengarkan. Setiap pelajaran dipun deres bendino niku dipun waos kaping 50. Niku ingkang naminipun khirsun. Jadi tulu zaman khirsun. Lajeng wonten tambahan malih nek zakaun makin mawon niki zakaun angel iki. Wastibarun harus sabar, tiang belajar kedah sabar. Masya Allah. Kranten wonten ulama ngendika bentenipun ilmun kali jahlun. Kalau ilmun huruf kawitane ain, harakatipun kasroh. Jahlun huruf pertama jim, harakatnya fathah. Ilmun kawitane kasroh. Tiang belajar pertama menika kedah wonten kirang-kirangipun, wonten sisaipun, tidurnya kurang, hiburannya kurang, duwite napa? Nah iki diberi futuh, tapi nek jahlun kawitane jim, harakate fathah, wiwitan belajar kok serba kepenak niku sulit kefutuhnya. Niku ngendikanipun para ulama ngaten. Imam Syafi'i wiwitan belajar mboten gadah pena, mboten gadah kertas. Menghadap kepada Imam Syafi'i, menghadap kepada Imam Malik. Imam Malik mendiktekan hadis, santri-santri menulis hadis-hadis Nabi. Imam Syafi'i menika tulisanipun pakai jari, kertasipun tapak tangan. Diperhatikan oleh Imam Malik, dipun sangka Imam Syafi'i sedang bermain-main. Selesai ngaji dipanggil, ya Muhammad, teman kamu sibuk mencatat hadis Nabi. Loh, kowe kok malah dolanan driji? Imam Syafi'i matur, kula saweg nyerat Syekh, naming kula mboten gadah pulpen, mboten gadah kertas. Mila pulpen kula menika ujung jari, kertas kula menika tapak tangan. Imam Malik lajeng ngendika, coba dihafalkan yang baru kamu dengar. Ternyata Imam Syafi'i sudah hafal di luar kepala, bahkan muwatta sampun apil. Imam Malik terharu, Imam Syafi'i dipun peluk, dipun dawuhi, ya Muhammad ittaqillah, innalaka sya'nan, kamu kelak akan menjadi orang besar. Menika napa menipun istibarun, orang belajar harus tahan uji, harus sabar. Dengan itulah insyaallah akan diberi futuh, diberkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Lajeng tesih wonten tambahan irsadu ustazin, petunjuk guru menika penting. Masya Allah. Kula teng Mekah gadah guru Syekh Ahmad Nursef. Menika saben badhe mucal ngedalaken dawuh, fa innal adab ma'asyuyuh muqaddamun 'alal jami'. Sopan santun kepada guru itu di atas segala-galanya. Fa idza ra'aita rajulan ahana syekhah fa'lam annahu rajulun khadzalahullah. Jika kamu melihat ada orang yang meremehkan gurunya, ketahuilah orang itu orang yang akan dihina oleh Allah Subhanahu wa taala. Irsad ustadzin, petunjuk guru, sopan kepada kiai itu di atas segala-galanya. Dan hadza maurus min indis sahabah, warisan dari para sahabatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i ngaji kepada gurunya Imam Malik. Setunggal wekdal beto kitab, Imam Syafi'i ngendika, tasaffahtu waraqatal kutub safkan raqiqan. Saya membuka lembaran kitab, saya buka pelan-pelan. Makhofata an yaqra'a sautu wa sam'a syekhi, karena khawatir kerseknya kertas mengganggu telinga guruku Imam Malik. Ngaji kepada gurunya, buka lembaran kertas pelan-pelan, jangan sampai kerseknya kertas mengganggu telinganya Imam Malik. Begitu menjaganya santri tempo dulu kepada kehormatan gurunya. Santri sakniki mboten, kiyaine sare santrine bal-balan. Nggih mboten Pak. Ya Allah, kiyaine sabar.
wis ana sing gelem ngaji alhamdulillah. Alhamdulillah. Imam Rabi, Pak. Imam Rabi murid Imam Syafi'i, ruwati atau akbaru ruwati madzhab Syafi'i, itu Imam Rabi Al-Muradi menghadap kepada Imam Malik dipun aturi unjukan. Santrine disuguh unjukan kali gurune Imam Syafi'i. Imam Rabi ngendika, sebetulnya saya sangat haus, tapi akan meminum rasanya sungkan. Mengangkat gelas di hadapan gurunya sungkan. Mahabatan min syekhi, tak empet ngelakku ora wani ngangkat gelas nang ngarepe guruku Imam Syafi'i. Santri biyen diaturi unjukan ngangkat gelas mawon mboten wantun. Santri sakniki sowan kiyaine malah udut. Kelepas, kelepus. Malah suwe-suwe mboten namung udut, rokoke kiyaine ditudut. Kata nggih, rokoke kiai napa? Dadi hormatipun kirang. Mila kula sering cerita pundi-pundi masyaallah. Abaipun Gus Reza, Gus Imam, masyaallah. Kula nate nangis Gus ya. Sowan Mbah Maimun, kathah tamu. Gus Imam, abaipun Gus Reza diaturi pinarak teng kursi mboten kersa. Kathah tamu sedaya teng kursi. Gus Imam niku masyaallah pinarak wonten ngandhap. Kula ngantek nangis, terharu kula niku. Kula kelingane sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki dengkule Mbah Maimun diambungi kali Gus Imam. Padahal Gus Imam putrane Mbah Mahrus gurune Mbah Maimun. Niku diambungi niki. Masya Allah. Sampun Gus mriki tetep wonten ngandhap mawon. Lah niki hormat sing kados mekaten terus ingkang dadosaken ilmu menika lajeng maurus abanan abin ibnanan abin terus akan berlanjut dangu dipun paringi berkah kalian Allah Subhanahu. Mila santri-santri Mahrusyah senajan belajar ilmu-ilmu modern, matematika, bahasa Inggris, tapi menika perilaku kados mekaten al-adab ma'asuyuh ampun ngantos dipun tilar kranten. Begitulah para ulama-ulama kita tempo dulu sehingga ilmunipun berkah, cepat diberi futuh oleh Allah Subhanahu. Imam Subki saking takjubnya kepada Imam Nawawi tapi mboten pinangke. Sampun kesosedo Imam Nawawi. Imam Subki jadi ulama besar, naik seekor kuda. Di pinggir jalan ada orang tua sambil mencangkul sambil bilang Sa'altun Nawawiyah. Saya pernah bertanya kepada Imam Nawawi, artinya pernah jadi santri. Maka tiba-tiba Imam Subki turun dari kudanya. Imam Subki mengatakan, tidak sepantasnya Subki duduk bertengger di atas kuda sementara di bawah ada muridnya Imam Nawawi. Itu hormatnya ulama-ulama dulu kepada guru-gurunya sehingga diberi berkah, ilmunipun barokah, keluarganipun diberi barokah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Dengan itu mudah-mudahan santri-santri Al-Mahrusyah pulang membawa ilmu yang barokah, manfaat, difutuh oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kula kinten semanten mawon Gus Reza, kalau dengar aminnya orang yang ingin cepat selesai. Kata nggih, aminnya segera nopo selesai, enggak apa-apa nggih. Mila kula cekapi semanten badhe lajeng dateng sarang. Anak kula teng sarang radi sakit. Mudah-mudahan kula sowan teng Lirboyo pikantuk Anwar Lirboyo, barokah Lirboyo sehingga pondok teng ngene kula ketularan Lirboyo. Allahumma amin. Wonten kathah kelitunipun nyuwun pangapunten sakathah-kathahipun. Billahi taufik wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.